lafaz ulaika ashabun apa maknane lafaz man. Jadi maksudnya yang dijaga adalah maknane lafaz man ini meskipun dari sisi kata itu mufrad, dari kata itu menunjukkan satu, tapi sebenarnya yang dikendaki adalah banyak. Mulane faulaika ashabun nar hum fiha khalidun, domirnya itu semuanya jamak yang menunjukkan arti banyak. Pergi ayat isah ono kaitane kalian ini, di mana orang-orang Yahudi itu punya persepsi bahwa mereka nanti di dalam neraka hanya dalam hitungan hari. Wingi ono sing nerangno 40 dina tok ning neraka, bar kuwi terus mlebu swarga. Ono sing ngarani 7 dina tok karena hitungan dunia itu 7.000 tahun dan setiap 1.000 itu dihitung satu. Jadi negeri neraka itu cara persepsi mereka adalah cuma 7 hari. Lah persepsi yang seperti itu kemudian dibantah oleh Quran. Galak. Pernyataan-pernyataan mereka itu ya tidak seperti itu. Artinya apa? Mereka tetap nanti akan mendapatkan siksa neraka, bahkan langgeng negeri neraka. Kemudian dilanjutkan dengan ayat man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kata-kata yang digunakan oleh Al-Qur'an itu man. Man itu kalau dalam gramatika Arab, bahasa Arab itu artinya umum. Artinya umum. Siapapun nanti bisa masuk dalam lafaz man ini. Jadi tidak khusus untuk orang Yahudi enggak, tapi siapapun itu punya peluang masuk dalam kandungan makna man, karena man ini umum. Di sini dijelaskan man kasaba sayyi'atan, barang siapa yang melakukan kesalahan. Kesalahan di sini kemudian ditafsiri oleh Imam Suyuti syirkan, yakni orang yang melakukan kesyirikan. Wa ahatat bi khati'atuhu, sampai-sampai kesyirikan itu meliputi dirinya. Nisbate ana wong dikurung sangka arah kanan, kiri, ngarep, guring, ngisor dhuwur, tidak ada peluang keluar dari kesalahan. Itulah gambaran orang apa? Orang musyrik. Lah orang kalau sudah seperti itu, maka ancaman dari Allah faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Mereka itulah hakikatnya penduduk neraka, yang mana di dalam neraka itu selama-lamanya. Jadi kira-kira nek sampeyan saiki delok saiki ya ora mungkin masuk dalam ayat man kasaba sayyi'atan wa ahatat bi khati'atuhu faulaika ashabun nar. Mulane cara versi ini Imam Al-Baidani, Imam Al-Baidani, ketika orang itu masih memiliki iman meskipun secara amaliyah kriminal, semisal wis malingan, senengane ngombe, ngono nek medokan sisan. Tapi selama dia masih memiliki iman, itu tidak akan masuk dalam ayat man kasaba sayyi'atan wa ahatat bi khati'atuhu faulaika ashabun nar. Karena masih memiliki kebaikan. Itu cara versi ini Imam Al-Baidani. Cara sebagian ulama sing sanes itu mengatakan sayyi'atan di sini tidak mesti syirik. Sayyi'atan di sini tidak mesti apa? Syirik. Yang penting sebuah kriminal, sebuah maksiat. Yang terpenting itu. Tapi tidak ada jaminan kemudian ketika orang melakukan maksiat kemudian masuk ayat ini, boten. Kenapa bisa demikian? Karena gini orang yang masuk dalam ayat ini, kalau kita menggunakan tafsirannya ulama, sayyi'atan itu ditafsiri adalah maksiat, bukan syirkan Jadi sayyi'atan itu ditafsiri apa? Maksiat. Maksiat yang mampu mengantarkan orang menjadi penduduk neraka untuk selama-lamanya. Itu ketika orang tersebut itu sudah terjerumus dalam kemaksiatan. Untuk berhenti dari kemaksiatan itu juga sulit, dan dia lebih tertarik untuk melakukan kemaksiatan. Cara gampangane, dia merasakan kenyamanan ketika melakukan maksiat. Dia merasa nyaman ketika melakukan maksiat. Jak ngaji yo bingung tenan. Jak ngaji bingung tenan. Jak tahlilan kawitane piye ora ngerti. Lah kalau orang-orang yang
seperti itu bisa masuk dalam ayat ini ya. Jadi wong sing ning kono ngrasa nikmat, ngrasa lezat ketika melakukan apa? Maksiat. Kenapa bisa demikian? Karena gini, kalau orang sudah menikmati sebuah kemaksiatan, maka akan berkelanjutan. Kemaksiatan yang dilakukan akan berkelanjutan. Mulanya sampai ono makalah yang disampaikan oleh salah satu ulama, as-shaghair baridul kabair. Yang namanya dosa kecil itu adalah cara gampangane kantor pos kanggo melakukan dosa besar. Jadi dengan semakin banyak kita itu kok melakukan dosa kecil, pada hakikatnya kita itu menuju dari satu pos ke pos yang lain, dari satu pos ke pos yang lain, sampai kita melakukan dosa apa? Dosa besar. Lah orang yang seperti itu faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Di samping itu orang itu kalau sering melakukan kemaksiatan, yang dikhawatirkan oleh para ulama itu adalah dia meninggal dalam keadaan suul khotimah. Itu diantara yang paling dikhawatirkan. Kenapa? Karena orang nek wis kebiasaan melakukan kemaksiatan, biasanya ono usul ngremeh. Walah mung dosa cilik wae kok. Walah mung dosa cilik wae. Lah itu dalam hadis disebutkan manis tahana bisunan faqad istahana bil faraid. Wa man istahana bil faraid faqad taraka al haram. Faqad taraka al faraid. Wa man taraka al faraid ubtuliha bitarkil faraid. Wa man taraka al faraid faqad ibtuliya bisuil khatimah atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kadang kita itu mati dalam keadaan suul khotimah itu gara-gara sebuah kesunahan yang kita anggap remeh. Walah qobliyah maghrib sunnah wae kok. Ba'diyah maghrib sunnah wae. Dari sesuatu yang berstatus sunnah itu kemudian kita remehkan, walah sunnah wae kok, sunnah wae kok. Akhirnya kita ngeremeh teuji kalian Allah Subhanahu wa taala, teuji ngremehna perkara-perkara sing wajib. Walah sholat ke awal waktu, engko akhir-akhir aja boleh. Akhirnya teuji kalian pengiran keturun. Ya, waktu sholat sebentar ini durung tangi-tangi. Ya. Mulane, ya, di antara sarane para ulama, ya, di antara sarane para ulama, nek umpama ana wong kok ora iso nglakoni sholat awal waktu, maka dia harus krentek nglakoni sholat ning gone jerone wektu. Kudu duweni tekad, kudu duweni niat sholat ning gone jerone apa? Wektu. Supaya apa? Supaya ketika dia tidak melakukan sholat di awal waktu dan ternyata meninggal, orang duweni krentek niat sholat di dalam waktu. Iki cara catatan ngamal, cara catatan ngamal. Iku termasuk tariku sholat. Wong sing ora ninggal, wong sing ninggalno napa? Sholat. Sampeyan sholat dhuwur biasanya sing paling rasa-rasa kan sholat dhuwur. Panas-panas enake turu, aturana adat. Wah, enake turu ya. Jadi awal waktu misal sampai orang lakukan sholat, iki cara ulama sampean wajib krentek aku niat sholat ning gone jero waktu. Meskipun tidak sampai laksanakan pada awal waktu. Tujuannya supaya ketika nanti sampean kok kebablasan oleh turu, langsung akhirnya mati innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iku cara catatan ngamal, iku termasuk wong sing lakoni sholat. Tapi nek ora duwe niat blas, yo ora nglakoni salat. Iku catatan ngamali sampean iku tariku salat, orang-orang yang meninggalkan salat. Ini paling rawan, nggih. Nggih, man kasaba sayyi'atan wa ahatat bi khati'atu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Walladzina utawi wong akeh. Walladzina utawi wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Wa amilu lan padha nglakoni sapa alladzina as-sholihati ing pira-pira ngamal saleh. Ulaika iku utawi mengkono-mengkono wong akeh iku ashabul jannati, pira-pira penduduk swarga. Hum utawi wong akeh fiha ing dalem swarga khaliduna iku langgeng kabeh. Khaliduna iku langgeng kabeh. Jadi memang tradisi Quran kayak gitu. Quran itu sangat demokratis kalau orang sekarang mengatakan seperti itu. Karena memang memberikan gambaran. Sampai anda pengen ngelakoni maksiat, melakukan kesyirikan,
nanti sanksinya ya seperti ini. Sampai nek nglakoni kaapian netepi iman, ganjarannya ya sampai menuju swarga selawas. Dengan dua gambaran ini kemudian sampai pilih yang mana terserah sampean. Itu memang sistem Al-Qur'an seperti itu. Jadi orang kok kemudian memaksakan kita untuk sampai kudu iman boten, okay? Memang ajaran dalam Al-Qur'an itu koyok-koyok kita dikasih pilihan. Oke. Walladzina amanu wa amilus sholihat. Syaratnya loro, siji sampean kudu iman, loro kudu ngamal saleh. Dari redaksi dari kata-kata alladzina amanu wa amilus sholihat itu kemudian ulama mengatakan amal itu bukan iman, iman itu bukan amal. Okay. Iman itu bukan amal, amal juga bukan iman. Seandainya amal itu adalah iman dan iman adalah amal, maka tidak mungkin ada kata-kata wa amilus sholihat. Cukup dengan walladzina amanu ulaika ashabul jannah. Tapi karena kata-katanya adalah walladzina amanu wa amilus sholihat, maka itu menunjukkan amal dan iman itu adalah dua hal yang berbeda. Lah, masing-masing dari iman dan amal itu punya peran penting dalam masuknya seseorang di dalam surga. Bolak-balik tak terangno, kalau hanya sebatas kita pengen mlebu surga cukup dengan iman. Ya, cukup dengan iman. Tapi yang jelas iman yang kita bawa tanpa ada amal soleh itu menunjukkan iman kita banget tipis. Karena sebenarnya kekuatan iman, kualitas iman tipis utawa kandel itu bisa dikoreksi dari amaliyahnya. Nek amaliyae kok ngamal soleh akeh berarti nuduhno imane kuat. Tapi nek ngamal soleh kok minim, ya, itu berarti nuduhno imane tipis. Tapi yang sering kali diwanti-wanti oleh para ulama, tetap statusnya adalah orang yang beriman. Oke? Itu kaitannya sampai nek pengen mlebu surganipun Allah, yang penting gawa iman. Meskipun dalam ajaran ahli sunnah wal jamaah kita masuk surga itu murni anugerahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane nggone siiran disebutna dukhulun nasi fi jannati fadlun. Mlebune menungso ning gone swarga itu murni anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu dari sisi peran iman bisa menyebabkan wong kuwi mlebu surganipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari sisi amal soleh bolak-balik tak terangno kaitannya dengan darajatun nas fil jannah. Derajatnya menungso, panggonane menungso ning gone swarga. Dadi swarga iku tingkatan-tingkatan. Ora kok sak lantai dadi siji wombo boten nggih, ana tingkatane. Lah itu yang menentukan adalah amal soleh kita. Mulane kadang ning gone hadis iku ceritane ya lucu. Ning gone donya kuwi ana seorang majikan duweni pembantu, ternyata somben fi yaumil kiamat pembantune derajate luwih dhuwur daripada majikane. Lah majikane komplain gede pangeran. Ya Rabbi, iku ning donya kan dadi apa? Pembantuku. Lah saiki derajate kok luwih dhuwur karo apa? Aku. Jawabane Allah Subhanahu wa taala, karena amalia pembantune sampean iku luwih akeh daripada amaliae sampean. Tapi padha-padha apike. Tapi gara-gara amaliae luwih dhuwur, luwih akeh pembantune, ya pembantune luwih dhuwur derajate daripada majikane. Basiku jadi peran amal soleh berpengaruh ning gone swarga ataupun tidak, tetap ada pengaruh ning gone apa? Swarga. Lah orang itu kalau sudah min ashabil jannah, maka cara Quran itu hum fiha khalidun. Ya langgeng banget. Ono ning kematian itu kan gara-gara ada sebuah makhluk sing tempel kita. Cara gampangannya ya, ulama itu kalau menggambarkan ini, yang namanya kehidupan itu makhluk. Kita itu makhluk. Kehidupan itu juga makhluk. Kematian itu juga makhluk. Hanya saja ada yang disestatuskan sebagai sifat, ada yang disestatuskan sebagai zat. Kayak kita ini namanya apa? Zat, nggih. Cara gambarnya ono sifat, ono jisim. Kita ini jisim. Kemudian salah satu sifat yang pada hari ini, pada malam ini kita rasakan adalah kehidupan. Tapi mbok piye-piye kehidupan itu adalah makhluk. Kematian juga makhluk.
Lah setiap makhluk dalam Quran itu sudah paten mendapatkan jatah kullu syai'in halikun ila wajhah. Setiap apapun itu nanti rusak kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nanti yang namanya kematian soben piye tek pateni pangeran. Ya kematian piye tek pateni pangeran. Ya, jadi kematian itu kemudian yang namanya sifat maut itu tek serupakno tek rubah dadi wedhus kemudian tek sebelah kalian Allah Subhanahu wa taala ya wis mati. Mulane sampai ora usah kaget kenapa kita itu ning gone surga kok langgeng, sing penduduk neraka ning gone neraka kok langgeng. Ada sifat tidak langgeng itu gara-gara memang ada kematian yang berpeluang nempel ning kita. Lah ketika orang wis mlebu swarga, wong wis mlebu neraka, yang namanya sifat mati itu sudah tidak ada. Wis dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane hum fiya khalidun bagi ahli jannah, hum fiya khalidun bagi ahli neraka. Nggih. Wis muga-muga ya sampean masuk sing ayat sing kedua iki walladzina amanu wa amilus sholihat ulaika ashabul jannah hum fiya khalidun. Wa dzkur lan nyebuta sira Muhammad id akhadna ing dalem nalikane ngalap sapa kita mitsaqa Bani Israila ing perjanjiane Bani Israil. Mitsaqa Bani Israila ing perjanjiane Bani Israil. Ya dadi sampeyan itu dadi wong muslim merasakan janji. Sudah-sudah nadar aku pas lagi fakir aku nadar aku sugih apa mangkat haji. Baru sugih ora mangkat haji malah buku kuburan. Mitsaqa Bani Israila ing janjine Bani Israil. Janji kuwi mau fit Taurat ing dalam kitab Taurat. Wa qulna lan ucap sapa kita la ta'buduna illallah. La ta'buduna ora nyembah sapa sira kabeh. Lafaz ta'buduna bitae kelawan tak wal ya ilan ya. Dadi sebagian qiraah la ya'buduna ora la ta'buduna. Illallah kejaba ing Allah. Illallah kejaba ing Allah. Lafaz la ta'budu iku khobaron iku khobar kalam informasi bimakna nahyi kelawan makna larangan. Wa qur'an lan diwaca la ta'budu apa lafaz la ta'budu. La ta'budu apa lafaz la ta'budu. Wa ahsinu lan bagusi sapa sira kabeh bil walidaini kelawan wong tuwa loro ihsanan kelawan bagusi temenanan. Aibirran tegese bagusi tenanan. Aibirran tegese bagusi tenanan. Pergi ini di antara beberapa poin perjanjian antara Allah Subhanahu wa taala dengan Bani Israel yang poin-poin perjanjian ini pada akhirnya Bani Israel itu melanggar. Jadi yang disebutkan nanti ada beberapa poin tapi semuanya dilanggar oleh Bani Israel. Ya semoga-moga sampai aja nglakoni apa sing dilakoni Bani Israil ya. Yang pertama adalah la ta'buduna illallah. Mereka punya komitmen, punya janji bahwa yang mereka sembah hanya Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam faktanya yang disembah mereka itu bukan hanya Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya sak genahe. Ya, pokoknya sak genahe. Pengen nyembah pedet emas, nyembah pedet emas. Kira-kira yang paling menarik apa? Itulah kira-kira apa? Bani Israil. Mestinya dalam urusan ibadah itu kita memang harus murni lillahi ta'ala. Mulanya ajaran dalam Fatihah itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta tolong. Oke. Mulanya kadang Wahabi itu mengatakan tawasul itu ya bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah. Karena kalau kita menggunakan redaksi Quran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau kami menyembah dan hanya kepada Engkau kami meminta tolong. Dan dalam hadis juga disebutkan idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Nek awakmu njaluk ya njaluk kelawan Allah. Nek sampeyan njaluk tulung ya njaluk tulung ning gone Allah. Lah nek sampeyan ku ziarah ning gone wali-wali songo, iku kan terkesan sampeyan njaluk ning gone apa? Allah. Tapi aslinya boten nggih. Orang itu kalau baca hadis banyak enggak? Yang disepakati oleh ulama seluruh dunia, bahkan Wahabi, itu sebenarnya gini, ada yang namanya tawasul
bil amal. Sampeyan tawasul nganggo ngamal. Ana kalane tawasul bidzat. Sampeyan tawasul nganggo dzat. Semisal kaya ngene nggih. Ila sayyidina Rasulillah. Bijahi sayyidina Rasulillah. Bijahi Basunan Bonang. Itu namanya tawasul tapi zatnya, orangnya. Bijahi sayyidina Muhammad berarti kelawan pangkate Rasulullah. Itu nganggo zat. Sampean bijahi Basunan Bonang itu namanya tawasul bidzat. Lah, tawasul bidzat itu memang di kalangan ulama khilaf. Ono sing ngarani oleh, ono sing ngarani ora oleh. Okay. Tapi nek tawasul bil a'mal as-shalihah dengan ngamal soleh itu jelas oleh. Bahkan sekelas orang-orang Wahabi, ulama-ulama Wahabi itu tetap mengatakan boleh. Semisal kayak gini, okay. Sampai menghormati anaknya sampai cilik, okay. Menghormati sampai pegelum barang, okay. Sampai gendeng-gendeng barang ya. Terus sampai ngomong ini, negara pikiran, ya Allah, semoga dengan amal saya mendidik putra saya ini jenengan kabulkan doa saya. Itu namanya tawasul dengan menggunakan ngamal soleh. Paham ya? Jadi ada tawasul dengan ngamal soleh, ono tawasul dengan zat. Lah kalau tawasul dengan ngamal soleh itu seluruh ulama sepakat boleh. Bahkan ulama-ulama Wahabi itu mengatakan boleh. Lah yang diperkhilafkan di kalangan para ulama itu tawasul dengan zat seperti tadi. Atas nama Rasulullah, lah itu ya, atas nama Basunan Bonang, lah itu namanya tawasul bidzat. Tapi mayoritas ulama tetap mengatakan boleh. Kenapa? Karena pada hakikatnya tawasul dengan zat itu kembali pada tawasul bil amal. Ono wong kok sampean gawe tawasul, itu karena kita sebagai orang yang tawasul meyakini bahwa orang tersebut duwe ini amal apik. Orang mungkin tuh sampai tawasul atas nama Grandong, atas nama Malampir kan orang mungkin. Karena kita meyakini mereka-mereka itu amalnya elek. Ya kita gunakan tawasul Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Basunan Bonang. Karena kita punya keyakinan bahwa amal mereka-mereka ini adalah amal soleh. Mulai coro ulama di antara yang disebutkan oleh Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, sebenarnya orang tawasul menggunakan zat itu hakikatnya ya tawasul dengan amal soleh. Hanya saja boten disebut ngoten mawon. Dengan bukti apa? Orang-orang yang digunakan untuk tawasul atau al-mutawassal bih itu ternyata orang-orang yang top-top. Atas nama Basim Asari itu kan ya orang-orang top. Sampai tawasul orang-orang yang enggak jelas. Podo ora jelas kok gawe tawasulan. Mulane mayoritas ulama tetap mengatakan boleh entah tawasul bil a'mal as-shalihat ataupun tawasul dengan zat. Karena pada hakikatnya tawasul dengan zat atas nama zat itu kembali tawasul dengan atas nama apa? Amal saleh. Ya. Boleh la ta'buduna illallah. Kemudian yang kedua wabil walidaini ihsana, nggih. Dadi ngapiki wong tuwa. Sampeyan wajib ngapiki wong tuwa. Wis ila yaumil kiamat tetep wajib aturan itu. Jadi sadurunge tentang wabil walidaini ihsana ini dalam ajaran Islam itu sebenarnya wis bola-balik tak terangno karena memang iki wajib kita tahu. Jadi dalam Islam itu mengenal birrul aulad. Jarang memang diterangkan. Kenapa? Karena memang karakternya seorang orang tua, karakternya orang tua itu mesti didik anak. Meskipun dari umpama orang diterangno tetap tabiatnya orang tua, karakternya orang tua, piye caranya anak jadi apik. Dadi ora usah diterangno. Enggak usah dimotivasi, ora usah dikongkon. Kira-kira kelakuane wong tua mesti ngapiki anak. Tapi itu ada nggih, birrul aulad ngapiki. Di antara ngapiki anak itu enggak usah kita menekan terlalu ekstrem terhadap anak. Sampeyan kudu dadi ngene, sampeyan kudu dadi ngene. Setiap dino kudu ngasilno ngene. Iku tidak birrul aulad itu sebenarnya. Karena terlalu penekanan. Nggih. Wes ya, dadi ana birrul aulad. Di antaranya adalah bagusi akhlake. Iku tanggung jawab sampeyan sing duwe apa? Anak tenanan iku. Aja bocolno mawon. Nggih. Wis biasa ucul soal anake sampeyan. Nggih. Jadi termasuk didik akhlake, itu ya termasuk tanggung jawab wong tua.
Lah kemudian dalam Al-Qur'an itu seringkali yang disinggung itu adalah ngapi wong tua. Kenapa? Karena peluang besarnya adalah yang namanya seorang anak itu tabiatnya tidak seperti tabiatnya orang tua terhadap anak. Tabiatnya anak nih gone wong tua, iku ora koyok tabiatnya wong tua nih gone anak. Sehingga dorongan Quran, dorongan hadis terhadap seorang anak ngapi wong tua itu memang seringkali diulang-ulang. Di antaranya adalah ayat ini wabil walidaini ihsana, sampai kudu ngapi wong tua. Dulu di antara ceritanya Ibnu Umar, Abdullah bin Umar niku nate tawaf. Nate tawaf niku Ka'bah. Ketemu wong lanang. Wong lanang kuwi tawaf karo ndumboke. Karena pas ketepaan wong lanang kuwi ketemu kalian Ibnu Umar, ngakoni nek Ibnu Umar iku wong alim, piyambake menyempatkan diri takok. Aku nggendong ibuku tawaf muteri Ka'bah sampai ping 7. Iku kira-kira sampun bales jasane tiyang sepan pedere. Jawabe Sayyidina Ibnu Umar, ya durung apa-apane. Nggih, durung apa-apane. Padahal bayangno nek tawaf kuwi desek-desekan, betapa ekstrimnya itu. Itu saja jawaban Ibnu Umar, ya durung bales belas. Biasanya kaitannya kalau ngapi wong tua. Lah ngapi wong tua ya. Ngapi wong tua itu ya harus diusahakan ya. Memang kudu diusahakan. Mbok piye-piye kudu diusahakan. Karena banyak cerita kaitannya dengan birrul walidain dadosno keberkahan anak itu ketok. Keberkahan yang dirasakan oleh seorang anak itu banget ketok. Contoh diantaranya Ibnu Umar. Ibnu Umar niku nate gadai istri. Gadai istri ya pada seneng. Ibnu Umar yo seneng karo bojone, bojone seneng kalian. Tapi Sayyidina Umar tahu perintah kalian Ibnu Umar. Bojomu tolak. Bojomu tolak. Akhirnya perintah Sayyidina Umar dilakoni kalian putrane. Ya ditolak. Padahal Ibnu Umar yo seneng kalian apa? Bojone. Mulanya sampai dalam fikih-fikih kita, fikih-fikih Syafi'iyah, piye nek ana wong tuwa perintah anake nolak bojone. Ya. Dadi umpama sampean sebagai seorang anak tek perintah wong tuane sampean, "Cung, iku lho bojomu tolak." Iku sing apik piye? Maka yang perlu dikoreksi dalam fikih itu adalah kira-kira antara mertua karo mantu iku ana konflik ta ora? Nek sekiranya ono konflik, anak gak wajib taat nenggone wong tua. Karena memang potensi besarnya adalah wong tuane sampean perintah nenggone sampean itu atas dasar gak seneng. Dan itu kelihatan dari tanda-tanda, dari indikasi yaitu ono konflik antara mertua karo mantu. Tapi kalau memang ora ono tukaran antara mertua karo mantu, ternyata wong tuane sampean perintah karo sampean, "Cung, bojomu talak." Iku sing apik sampean turuti, sing apik. Tapi bukan berarti ketika tidak nuruti terus sampean diarani wani wong tua, mboten. Sing apik sampean apa? Turuti. Basically sithik tentang kaitannya hukum agama nggih, hukum fikih. Menawa sampean ketemu wong sing model ngene iki nggih. Wah, aku ya kudu cerita bolak-balik, tapi rasa tak cerita no. Iki tak terangno menawa sampean ngunahi kaya ngono. Dadi nek ana wong tuwa perintah anake kon nolak bojone piye. Dan dalam sejarah kenabian nggih wonten. Sejarah kenabian wonten. Satu contoh di antara Nabi Ismail alaihissalam. Nabi Ismail alaihissalam itu ketika beliau sudah garwa dan antara beliau dengan Nabi Ibrahim itu jaraknya jauh. Karena Nabi Ismail posisinya di Mekah. Kira-kira Nabi Ibrahim wis balik negeri Mesir. Iku nate. Ya, nate Nabi Ibrahim berkunjung negeri dalamnya Nabi Ismail. Biasa lah wong tua milih apa? Anak, ya. Tadi sampai berapa pok ya? Mbok PPN ku sunahe Nabi Ibrahim. Ya di antara tradisi Nabi Ibrahim ku nilihin apa? Anaknya. Teteli. Bareng tekan dalamnya Nabi Ismail, ternyata Nabi Ismail boten teng dalem. Moro ning hutan golek kayu. Cara gampang golek nafkah. Sing nemoni Nabi Ibrahim
ternyata garwane Nabi Ismail. Ya takok karo garwane, terus Nabi Ibrahim kuwi titip pesen ning gone bojone Nabi Ismail. Nggih. Cara gampangane lawangmu iku rubah. Wis ngono tak pesen itu. Pesen Nabi Ibrahim ning gone Nabi Ismail tapi lewat bojone Nabi Ismail. Terus langsung mundur meneh. Nabi Ismail ternyata rawuh ning gone dalem. Bareng rawuh ning gone dalem, kemudian dia ceritani bojone, bar dia ceritani bojone, pesene Nabi Ibrahim itu sampai mau pesene abah kaya gini. Ternyata pesene Nabi Ibrahim ning gone Nabi Ismail kon nalak bojone. Dadi lawan kon rubah maksudnya kon ganti bojo ngono ya. Paham nggih? Dadi lawan kon rubah itu maksudnya kon ganti napa? Bojo. Ya akhirnya talak. Ditalak. Karena selama ini memang Nabi Ismail karo bojo sing pertama kuwi uripe kangelan kabeh. Ya uripe napa? Kangelan. Cara ekonomi yo kangelan. Kemudian setelah Nabi Ismail mentalak, Nabi Ismail rabi meneh. Rabi karo bojo sing kedua. Teteli kalian Nabi Ibrahim malah. Tek peseni dengan pesan yang berbeda cuma iki. Karena mboten kepagi kalian Nabi Ismail. Lawang tetep no. Maksudnya orang usah tek wae, ora usah tek rubah. Akhirnya pesan kuwi disampaikan bojone Nabi Ismail ning Nabi Ismail. Ternyata maksudnya Nabi Ibrahim untuk yang kedua kalinya ini maksudnya ojo ganti bojo, bojomu ya kuwi wae ngono lho. Dadi kadang bojo ku ya dadekno sengsarane wong ya ngono. Tapi rasa cerita sapa-sapa iki ya. Iku isyarah sapa Nabi sapa? Ibrahim. Lah kalau kita mempelajari sejarah ini ternyata nggih wonten dalam sejarah kenabian itu ono bapak perintah anaknya kon nalak napa bojone. Tapi dalam fikih kita seperti tadi ya, selama tidak ada konflik antara menantu dengan orang tua dengan mertua, maka sing apik sampean lakoni. Okay. Tapi nek sekiranya kok ono konflik ora usah sampean lakoni. Ya, iki kaitane kalian birrul walidain. Terus malih wonten kaitannya kalian birrul walidain. Soalnya wong kuwi nek birrul walidain aja kepas ning gone ngarepe tok, ya diusah umpama sak gurine utawa nisbate wong tuwa iku wis mati. Di antara al-ihsan ilal abawain, ngapiki wong tuwa loro itu adalah soalul maghfirah. Jalukno ngepura ning wong tuwa. Nggih. Nisbate wong tuwa wis kapundhut sampeyan jalukno ngepura iku termasuk birrul walidain. Dadi istilahé boten wonten istilah birrul walidain ku selesai ketika nyawa kita itu masih ning gone jasad kita. Mulane sampai wonten ning gone hadis niku tak critakno. Ana wong lanang kuwi termasuk wong-wong sing berbakti ning gone wong tuwa, tapi piyambake ku nglakoni sakwuse wong tuane kapundhut. Dadi pada saat wong tuane kuwi isih urip, piyambake ku ora tau ndang berbakti ning gone wong tuwa. Cara tik kongkon yo bontah-bantah lah cara gampangane iki. Tapi sak mantune wong tuane kapundhut ternyata Allah Subhanahu wa taala ngresakno piyambake ku angsal hidayah. Dadi tiap dina mesti maca istighfar dan iku tek hadiah ning gone apa? Wong tuane. Tiap dina gone wong tuane. Sampai ning gone hadis tek terano hatta kata bahwa Subhanahu wa taala minal barin. Ngantos Allah Subhanahu wa taala mencatat lelaki tersebut sebagai golongane wong-wong sing ngapiki ning gone wong tuwa. Dadi ora mesti ngapiki wong tuwa itu pada saat wong tuwa isih urip. Bahkan wong tua sampun kapundhut, kita niku nggih punya tanggung jawab ngapiki ning gone wong tuwa. Di antarane meneh ngapiki ning gone wong tuwa kuwi kanca-kancane wong tuwa iku sampeyan sambung hubungane. Nggih, sampeyan sambung hubungane. Iku di antarane ajaran Islam. Mulane Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kadang mencontohkan itu ekstrim. Itu Rasulullah. Ya. Rasulullah itu ketika Sayyidah Khadijah sampun kapundhut, ini sekelas Sayyidah Khadijah, dari wong tua, sekelas Sayyidah Khadijah kapundhut. Kanjeng Nabi ku isa eling. Kanca-kancane Sayyidah Khadijah semua itu ya isa eling. Jadi ketika Kanjeng Nabi membuat mayoran, itu biasanya sing tek kirimi Kanjeng Nabi dhisik yaiku wong-wong sing ana hubungane kalian Sayyidah Khadijah.
Nyambungi sampai kaya ngono nggih. Bon nggih, wa bil walidaini ihsana. Wa dzil qurba lan wong sing duweni kerabat, ayil qarabati tegese kerabat, atfun iku denatofake alal walidaini ing atase wong tuwa loro. Dadi sampeyan ya kudu ngapiki kerabat. Nggih, ngapiki kerabat. Ya famili-famili sampeyan ya. Sampeyan kuwi nek ngapiki wong kok kudu diapiki dhisik, iku setengah kriminal. Iku wong goblok ya iso nglakoni nek lha wong goblok tetep bisa apa? Nglakoni. Mulane nek gone hadis niku al-wasil laisa bil mukafi. Nggih. Wong sing nyambung famili iku ora kok wong sing ning kono fungsinya hanya ngimbangi. Ngimbangi artinya ngene. Familine sampean ngapiki sampean terus sampean ngapiki familine sampean. Itu namanya bukan wasil. Ora kok sing nyambung napa? Famili. Sing tek maksud nyambung famili ku wong sing ning kono cara agama familine sampeyan ternyata tidak cara hubungannya ora pati harmonis terus sampean sambung. Mulane umpama wis pesenku nek wong tuwa sing tukaran anak kok aja elok-elokno. Yo. Lah kadang ning Jawa kan ngono kan. Kadang Jawa ngono, sing tukaran niku wong tuane sampai duweni omong sing ekstrim. 7 keturunan ora mungkin tak jodohno karo keturunane wong iku. Iku ekstrim ku. Wong sing tukaran niku wong tuane, ya. Kok anake dijak melu-melu. Kita mengambil contoh kados Rasulullah. Rasulullah niku nggadahi garwa. Nggih. Iku seorang wanita piyambake niku putrinya Abu Sufyan. Okay. Abu Sufyan iku masuk Islam ketika Mekah sampun ditaklukkan oleh Rasulullah. Tapi Abu Sufyan iku sampun gadahi anak wedok wis mlebu Islam, iman karo Kanjeng Nabi, dadi garwane Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi ku tahu konflik tukaran karo mertuane piyambak. Karena memperjuangkan Islam Rasulullah. Yang satunya adalah didengkot wong kafir. Tapi pada akhirnya Abu Sufyan ternyata masuk nomor Islam. Wes ya, jadi sampai nek tukaran karo tanggane, anake sampean aja jak. Wis gen mawon ya. Menawa kadang sampean iku dadi apik karo tanggane sampean iku barokah anake sampeyan. Ngono ya. Ora kok malah napa? Tidak tukaran sisan, anake kon tukaran sisan. Aja sampe. Contoh kados ngeten nggih. Contoh kados ngeten. Niki cerita iki bolak-balik tak sampe nembon. Sampeyan tau krungu durung mungkin tak sampe tak. Di antara meneh ketika Imam Muslim niku nate ngriwayatno hadis di antara min fadhail Umar. Beberapa keistimewaannya Sayyidina Umar bin Khattab. Di antara keistimewaannya Sayyidina Umar bin Khattab itu kan hak ya hak, batil ya batil. Itu prinsipnya Sayyidina Umar. Lah kadang ketika Sayyidina Umar menggunakan prinsip yang seperti ini, kadang yang jadi korban itu Rasulullah. Rasulullah tuane kok guru ya tahu. Iku Sayyidina Umar. Nek masalah Rasulullah ditarik sahabat saka guri, iku wis bolak-balik. Tapi kadang sing narik Rasulullah iku wong Bedui. Ora sekelas Sayyidina Umar. Nate Kanjeng Nabi niku naik kendaraan, damel selendang, ternyata ditarik kalian sahabat Kanjeng Nabi. Goro-goro sahabat Kanjeng Nabi iku pengen gadahi selendange Rasulullah. Iku sampai Kanjeng Nabi ngene. Tapi akhirnya dia suka aja. Saking lumane Kanjeng Nabi ya gujeng mawon. Ora kok ngamuk-ngamuk, "Woi, kowe ora usah." Lah nate Kanjeng Nabi ku ditarik karena Sayyidina Umar. Goro-goro ana peristiwa, Kanjeng Nabi niku gadahi musuh namanya Abdullah bin Ubay bin Salul. Itu Rasul munafikin, pimpinannya wong munafik. Pimpinannya munafik. Munafik zaman Kanjeng Nabi kuwi ndoliri Islam tapi hakikate kufur. Ampun sampean terangno wong saiki. Nggih. Dadi munafik zaman Kanjeng Nabi niku ndoliri kuwi Islam tapi hakikate piyambake kafir. Abdullah bin Ubay bin Salul niku musuh bebuyutane Kanjeng Nabi. Tapi Abdullah bin Ubay bin Salul niku nggadahi anak lanang jenenge Abdullah. Dadi anake iku ya Abdullah, bapak ya Abdullah.
Sing bapake musuhe Kanjeng Nabi, sing anake sahabate Kanjeng Nabi, imane ya kuat, Islam ya. Bapake kuwi ngantos mati ya musuhe Kanjeng Nabi. Lah pada saat Abdullah bin Ubay bin Salul niku mati, anake niki suwane ngene Kanjeng Nabi. Suwane ngene Kanjeng Nabi, matur ngene Kanjeng Nabi, kula nyuwun baju kurunge jenengan. Kula damel ngafani bapakku. Ora gemen-gemen, dadi kafane wae napa? Bajune Kanjeng Nabi. Buat atas nama kalam barokah bawa alam suami. Tapi sing jelas nyuwun apa? Baju kurunge Kanjeng Nabi. Damel ngafani bapak. Permintaan yang kedua, ngaturi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula aturi jenengan purun nyolati bapak. Padahal bapak iku musuhe Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi yo moro nggone daleme Abdullah bin Ubay bin Salul. Ya, karena permintaan sahabat. Lah ketika Kanjeng Nabi niku ajeng nyolati Abdullah bin Ubay bin Salul, ditarik Sayyidina Umar sama guri. Bayang sekelas Rasulullah ditarik sama guri. Wah, cara aku sing ngamuk-ngamuk ya. Cara arep maju khutbah tarik kok guri. Gus, ojo cepet-cepet. Oh, tak seneni tenan. Tapi Rasulullah mboten. Malah Kanjeng Nabi ndhawuhi nggone Sayyidina Umar, aku iki dhewe pilihan kalian Allah Subhanahu wa taala. Istighfar utawa ora istighfar. Tapi aku milih njaluk pengapura. Akhir Kanjeng Nabi gini lagi. Padahal wong kafir. Jadi Kanjeng Nabi tahu nyolati wong kafir. Kemudian setelah Kanjeng Nabi nyolati wong kafir itu baru ada ayat turun wala tusolli ala ahadim minhum mata abada. Awakmu ojo nyolati wong-wong kafir. Jadi ono larangan nyolati wong kafir iku sawise Kanjeng Nabi nyolati raisul munafikin, pimpinan wong munafik. Jadi sampai harus salah paham. Kenapa Kanjeng Nabi kok sampai nyolati? Karena belum ada larangan nyolati wong kafir. Gue yang sampai ujuk-ujuk, ono wong Kristen mati sampai sholati ojo. Oh, itu ketolong ngajine pas ketepaan Kanjeng Nabi nyolati raisul munafikin, baru terus ngantur turu lah. Sing pas ayat nerangno nglarang nyolati wong kafir ora krungu nggih. Apa nggih? Tapi sing jelas ngeten nggih. Sahabat itu pancen bolak-balik ngalap barokah Kanjeng Nabi bahkan ketika wafat. Bahkan apa? Ketika wafat. Di antarane sing sering tak sampeno yaitu pemikiran Sayyidina Umar. Karena pemikiran Sayyidina Umar itu di antara pemikiran yang sangat masuk akal. Sayyidina Umar niku ketika ajeng kabundut niku piyambake ngutus putrane sing namanya Abdullah ken matur ning Sayyidah Aisyah. Ya, ken matur ning Sayyidah Aisyah. Mature Umar ojo nyebut Amirul Mukminin. Soalnya aku wis ora dadi Amirul Mukminin. Ojo nyebut Amirul Mukminin. Wis sebut Umar wae. Umar bin Khattab nyuwun umpami kapundhut dipun sareake ning jejere Kanjeng Nabi. Iku permintaannya Sayyidina Umar ning gone Sayyidah Aisyah lewat Abdullah bin Umar. Karena putra ini diutus oleh sang ayah, yo matur panane. Ketika Sayyidah Aisyah sudah mendengar permintaan Sayyidina Umar, pertama kali piyambake menolak. Kenapa menolak? Karena harapannya Sayyidah Aisyah sing jejer makome Kanjeng Nabi niku aku. Ora kok sapa? Sayyidina Umar. Tapi karena Sayyidatuna Aisyah itu kilingan mimpi zaman biyen, yaiku daleme utawa kamare Sayyidah Aisyah niku keceblukan rembulan telu, maka tafsiran itu kemudian digunakan oleh Sayyidah Aisyah. Akhirnya Sayyidah Aisyah memberikan izin kepada Sayyidina Umar, "Gimpun jenengan mawon ingkang disarakaken ini." Tapi yang menjadi catatan sejarah itu adalah Sayyidina Umar tek sarekno jejere Kanjeng Nabi, tek sarekno jejere
Abu Bakar. Orang kok gawe agak-agakan boten, wah keren, bisa ciciran sama Kanjeng Nabi boten. Tapi atas nama ngalap barokah. Atas nama apa? Ngalap barokah. Lagi nek pede Kanjeng Nabi kan gak mungkin tersiksa. Gak mungkin apa? Tersiksa. Meskipun ya kita tahu Sayyidina Umar tapi saat itu bersuara, tapi gak mungkin tersiksa. Ciciran apa? Kanjeng Nabi. Ya ciciran kita ora jelas-jelas ya wong. Ya sumpah. Semoga-moga ya ora tersiksa wae. Wajil kurba, wal yatama lan pira-pira anak yatim. Wal yatama lan pira-pira anak yatim. Wal masakin lan pira-pira wong miskin. Wal masakin lan pira-pira wong miskin. Wis dadi sampeyan kudu ngapi kerabat, ngapi anak yatim, ngapi wong miskin. Wis iki ngapi kerabat. Nggih. Dadi ana wong kuwi termasuk min ahli nar gara-gara ora gelem ngapi kerabat. Mulane hati-hati nih. Karena ini cerita ini disampaikan oleh Habib Zaid bin Smith, tersiksa di Medina, Habib Zaid bin Smith. Beliau itu nanti nyerita, ono wong lanang itu masyhurun bil amanah wal wilayah, terkenal titipi apa wae mesti amanah, titipi apa wae mesti amanah. Yo terkenal wali, terkenal wali. Mulane ojo nyimpulno saka dohir tok. Jadi secara dohir piyambake terkenal titipe apa wae mesti amanat. Terus piyambake terkenal wali. Lah wonten kancane nggih. Piyambake gadhahi kanca arep berangkat haji. Sadurunge berangkat haji piyambake ku nitipno pinten-pinten duit ning gone wong sing terkenal amanah. Jadi titip no. Koncone berangkat haji, durung sampai mulai ternyata wong sing terkenal amanah, sing terkenal walimu ternyata pejah. Piyambake pejah niku barang titipan sing tek gawa iku ora tek serana ning gone ahli waris sadurunge piyambake mati. Tapi tek simpen ning gone ngisor tanah. Dadi sing ngerti ya piyambake kok. Bahkan anak-anak ya ora ngerti, ahli warisnya ya ora ngerti. Bareng koncone mulai saka haji ngerti nek wong sing titipi wis meninggal. Ditakokno karo ahli warise, bareng titipane takon ahli warise. Ahli warise jawab kabeh mboten wonten ingkang ngertos. Akhire wong sing bar haji niki piyambake sare ngipi. Nggih, ngipi piyambake niku ditemoni wong nggih. Terus wong kuwi ngomong, "Coba sampeyan celuk koncone sampeyan sing ninggal ning gone sumur Zam-Zam." Nek koncone sampeyan niku wong apik mesti iso jawab. Liwat sumur Zam-Zam. Tapi nek piyambake kok wong elek ora mungkin iso jawab lewat sumur Zam-Zam. Akhirnya bener. Piyambake mara ning gone sumur Zam-Zam ngundang koncone. Nggih. Misal paimin itu undang paimin, ternyata gak jawab-jawab. Ternyata gak jawab-jawab. Akhirnya piyambake wis iso nyimpul berarti kanca iki ora wong apik. Terus piyambake tesih goleki barang sing dititipno niku nggih. Oh, soalnya jumlahnya kata ora sithik nggih. Saking katae sing apa dititipno. Akhirnya piyambake takok maneh. Takok ternyata ning gone Yaman iku ana sumur. Nek wong wis mati kok wong kuwi wong elek tek panggil lewat sumur kuwi mesti piyambake iso jawab. Nek ruwe apa? Akhirnya piyambake moro ning Yaman. Ya. Sumur sing digoleki kepanggih. Bareng kepanggih tek celuk songkon. Bareng tek celuk jawab. Jawab. Terus takok barang sing tak titipno sampean simpen ning ndi? Lah koncone sing wis mati yo ngomong apa anane tak simpen ning gone lokasi kene sampean ketep piyambak. Terus takok meneh, lah sampean kok dadi wong elek piye ceritane? Terus roh niku jawab, aku iki termasuk ahli neraka gara-gara aku duweni dulur wedok, dulur kandung wedok, piyambake fikir ora tak openi blas. Bahkan tak jotak. Ora tau tak openi blas. Ikulah penyebabnya aku sampai mlebu napa? Roh.
Padahal iku masyhurun bil amanah, terkenal amanah, terkenal status wali. Tapi gara-gara orang ngapi kerabat kowe iso nyebabno napa? Min ahlina. Nggih, mulane sampeyan hati-hati nggih. Hati-hati menawa dari kerabat ya pokoke diusahano teh apik lah, diusahano apa? Diapi. Mencen jenenge dulur kadang ya tukaran sithik-sithik. Wal yatama ngapi anak yatim nggih. Iki ngapi anak yatim ngeten nggih. Dadi sampeyan iki kudu nganggo ngelmu nggih. Ojo kok gaya-gayaan ya. Wis pakai pas itu ya jangan agak-agakan lah. Sampai gawe selfie di monggo lah, selfie apa salah gitu. Betul betul. Wis ngeten iki kaitane hukum anak yatim. Soalnya kadang wong gawe panti asuhan itu gawe bisnis. Yo kita delok doire apik ya kita husnudone apik ngono. Tapi tetap saya yakin ada oknum-oknum yang di situ elek tetep ono. Dadi ngene iki. Umpama sampean ngumpulno duit, iki hukum. Sampai ngumpul duit kanggo kepentingan anak yatim. Ngumpul duit, boten ngopeni bocah cilik, boten nggih. Sampeyan semisal aku duwe panti asuhan. Sampeyan karena saking peduline sampeyan ku golek duit ning masyarakat. Nggih, golek duit ning apa? Masyarakat. Duit sing wis kumpul iku kira-kira sampeyan oleh manfaat utawa ora? Karena mbok piye-piye wong ngumpulno duit itu tetep ya rekoso. Wong kadang mara ning gone omahe wong nyuwun sumbangan, ya ora tek sumbang malah tek mau idoi hasanah kok. Wong njolak-njolak tek omongi suwi, ora tek mari-mari ngono ya. Lah, sampeyan nek ngumpulno duit kanggo anak yatim, utawa sampeyan ngumpulno duit kanggo masjid. Wes, nggih. Iku sampeyan sing ngumpulno oleh jupuk. Tapi sesuai dengan keperluan sampean. Nisbatnya kayak gini. Sampean keperluan makan, sampean ngumpul satu hari, mulai esok sampai sore. Kira-kira sampean esok sampai sore itu mangan 2 kali. Sak mangan semisal 10.000. Sampean ngumpul duit untuk 200.000. Berarti kira-kira sampean jupuk 20.000 itu oleh. Karena setiap satu makan 10.000. 2 kali makan berarti 20.000. Berarti sampean oleh jupuk 20.000. Saliyane yo serana ning masjid. Nek kanggo anak yatim berarti sampean serana ning panti asuhan. Tapi sing jelas wong man jama'al mal, wong sing ngumpulno duit kanggo bocah yatim utawa kanggo masjid iku oleh jupuk. Tapi sesuai dengan kadar kebutuhane bapak-bapak. Nek ana wong sak mangane kok 1000, yo ora oleh jupuk 10.000. Paham ya? Wis dadi sesuai dengan kadarnya. Terus malih ya. Iku kanggo wong sing ngumpulno. Saiki kanggo bocah wong-wong sing ngopeni anak yatim. Wong-wong sing ngopeni anak yatim, semisal piyambake bangun panti asuhan dan seterusnya. Dalam mengambil haknya anak yatim, iku oleh tau ora? Semisal duitnya anak yatim sampai 5 miliar. Lah sing ngopeni anak yatim itu kira-kira oleh jupuk duit kuwi apa ora? Kaitane karo hukum fikih, delok kondisine wong sing ngopeni. Nek kondisine sing ngopeni kok wis sugih, berarti ora oleh jupuk blas. Sekali jupuk meskipun 500 rupiah, 2000 rupiah tetap haram. Karena sing ngopeni sugih. Nggih. Terus nek sing ngopeni ternyata ora mampu, kemudian piyambake tapi isih-isih kerja. Nggih. Semisal ngopeni bocah yatim mulai jam 6 sampai jam 09.00. Bar jam 09.00 ternyata umpama kerja ning gone pasar iso. Kerja ning gone sawah iso. Artinya dekne iso untuk penghasilan dari selain apa? Anak yatim. Berarti piyambake nggih tetep boten angsal njupuk bondone anak yatim. Meskipun bocah nek rumah saapik-apik tetep boten angsal. Karena piyambake tetep isih saged kerja. Lah sing oleh njupuk niku nek ana wong wis fikir ngopeni bocah yatim. Saking sibuke ngopeni bocah yatim, piyambake kerja gak iso. Nggih, kerja ora iso. Terus yo fikir piyambake, lha iki oleh njupuk bondone anak yatim. Tapi standarnya mau nisbate piyambake mangan 1 hari 1 malam 3 kali.
satu kali makan 10.000 berarti njupuk ya 30.000 tok, ora oleh lu. Ora oleh gawe rokokan barang. Lah yo iki ra nyindir sapa-sapa tapi ora oleh. Nggih. Wes paham iki kaitane karo njupuk bondone anak yatim. Jadi njupuk bondone anak yatim itu tidak mesti haram. Meskipun secara global haram. Tapi selama njupuk itu sesuai dengan kadar kebutuhan piyambake dan memang memenuhi syarat-syarat tadi ya berarti nopo? Mboten napa-napa. Oke, jadi ini mulai hati-hati, mulai hati-hati. Aku paling rawan sampai saiki itu kadang bisa gak nyaman ya. Kadang nek undang apa ning gone wong mati, terus ternyata saya dene anak yatim iku ati tetep ora nyaman. Ora tak tekani ketok kok sombong. Tak tekani kok atiku gak nyaman kabeh. Tadi harus kayak pepeling mawon ya, kayak apa? Kayak pepeling. Bener. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yatama. Lah wong ngopeni anak yatim, mbah anake piyambak, mbah anake wong liya. Jadi Kanjeng Nabi itu tidak mensyaratkan kudu anake wong liya lho. Jadi anak yatim itu sing bapake tinggal, tapi durung balik. Ya. Jadi misal orang bocah durung balik bapake wis ninggal itu namanya yatim. Lah wong kok ngopeni anak yatim, didik akhlake anak yatim, mboten ekonomi ini tok, pendidikane akhlake kok ngopeni, iku cara Kanjeng Nabi ana wakafil yatim kahaten. Ana wakafil yatim kahaten. Aku karo wong sing ngopeni anak yatim iku koyo driji loro iki. Koyo driji koyo ngene iki. Ulama niku nafsi saking pedhe derajate wong sing ngopeni anak yatim karo derajate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ono sing nafsiri KHT ini itu dalam artian padha-padha mlebu surgane. Iki nek sing ngendikano ana wakafilul yatim KHT ini kok Rasulullah, iku pancen plek. Mbok piye-piye Rasulullah ya tau ngrasakno dadi yatim. Rasulullah itu ya tau dadi yatim. Rasulullah itu ya tau ngopeni bocah yatim. Rasulullah pertama kali ning Madinah, iku ana bocah cilik jenenge Anas bin Malik. Anas bin Malik itu bapaknya wis kapundhut. Piyambake itu Sayyid Ali. Iku tak rumah kali Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi yo tau dadi yatim, yo tau hormat apa anak yatim. Dadi pantes Kanjeng Nabi ning ngendikano ana wakafilul yatim kahatai. Oke. Terus mari iki sampai ning kudu ngapi wong miskin. Mbok piye-piye kita butuh wong miskin. Jadi ojo dibinasakan, kriminal udah. Kita itu butuh orang miskin, butuh orang fakir. Karena piye-piye kita itu butuh dongane mereka. Basic itu wong miskin. Lah kata-kata masakin itu minas sukun. Sukun itu artinya tenang. Kenapa kok arane tenang? Bukan berarti koyo gambaran sampean yo tenang ora iso rono ora iso rene. Ape rokokan ngene ora iso, ape rokokan ngono ora iso, pengen ngene ora iso ngene, pengen ngono ora iso. Ngono boten nggih. Syukur itu dalam artian tenang, kira-kira hisabe ku sithik. Nggih, kira-kira hisabe sithik. Nggih. Nek gene dunya yo ora nyeleneh. Wis dadi sampean kudu ngapiki wong miskin. Ojo sampe nggih tonggone kita miskin, kita sugih, kita gak ngerti blas. Itu kriminal. Mulane cara Abu Dzar Al-Ghifari itu punya prinsip yang sangat aneh. Ono wong kuat mangan. Okay. Tapi tonggone kok ora iso mangan. Piyambake mangan wis dosa. Nisbate sampean gadahi sego iku sak piring tok. Wis kuwi tok. Wes ora duwe simpenan duit, ora duwe simpenan buah-buahan ning kulkas ora duwe. Nggih, ora duwe simpenan gambar ning gudang gak duwe. Sampeyan wis batin duweni sego sak piring tok. Tapi sampeyan duweni tangga, ora duwe apa blas, nisbate mangan kangelan. Iku cara versine Abu Dzar. Sampeyan mboten angsal dahar. Sampeyan kok sampe dahar haram. Nisbate sak piring kudu sampean bagi loro, sing separo kanggo sampean, sing separo kanggo tanggane sampean. Mulane prinsip-prinsipnya Abu Dzar Al-Ghifari niku zamane Sayyidina Utsman piyambake boten ning kota meneh. Piyambake dikucilkan. Karena piyambake nggadahi pemikiran-pemikiran sing nyeleneh.
Kira-kira sampai serang kuat, saya kira gambar yang boleh gudang ya akeh, yang boleh kulkas ya buah, akeh daging pirang. Wal masakin wa qulu lin nasi husna. Wah, Maula salli